Dijangkau sampai luar negeri, sampai dunia. Betul. Ayo. Penting ora dunia lu. Dunia. Asik. Asik. Mbak Lar. Digoyang. Sak. Alah, mana-mana bisa goyang. Ya. Iki ada goyang nggak, Pak? Di Doni, Pak RT, di. Sing di. Pak Doni, Pak Doni. Monggo aturan jumeneng Pak Doni. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Pak Doni. Ati Duh, kok kula dikon apa? asmara. Pundi Pak Doni sing pundi? Gusti kula Pak Doni. paringa usada. Oh nggih. Rembulan ing wayah wengi. Nambahi kekesing Matur nuwun Pak Doni. ati iki. Kula tak mriki mawon. Pujat Nggih. ati nang ngendi. Duh wong manis kang tak ati-ati. Idola. Mas Pendang. Penakno ning kono aku tak ning kene. Oke, Mbak Dwi. Iya. DS Musik Campursari. Oh yeah. Idola Audio. Bersama Om Mukora. Yo. Yeah. Wong bagus Yo, yo, yo. sirone. Lilo. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa. Wasik. Kang Mas tentremno atimu. Aku seneng penteni bisa ketemu. Tresno suci manggiyo rahayu. Pak Doni kula mriko nggih. DS Musik Campursari. Aye. Matur suwun Pak Bos. Oke. Aku tak rono, aku melu kowe. Nggih. Matur nuwun lho Pak Doni. Ayo. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Janji tresno disekseni. Kene sayangku. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi. Nambahi kekesing ati iki. Pepujat ati nang ngendi. Duh wong manis kang tak ati-ati. Yes, Yo, Yo. asik. Ada DS Musik Campursari. Ada Mas Pendang. Aye. Ada Mbak Dwi Lestari. Asik. Ayo Mas. Yo, iyo, Yo. yo, oh. Wong bagus aja
atimu. Suci Magia Rahayu Tresno suci Magia Rahayu. Oke, dari luar negeri requestnya sudah tampil dijangkau sampai luar negeri.